penonton ini anjir sekarat tok. Kayak sing ngorong dulu kenalan kok malah arifon gitu. Dulu. Dulu. Tok wes yo. Kenapa? Tak omongi, Bro. Licing iki nek uga diseruk koyo ngono. Isih. Bocah iki roh dhewe nek PDKT parian. Ya jamane Pak Em mamane ae. Iya bro, misalnya licin gak minat ya rapo kue baru jentuk so ora, tapi kayak minat rejim asli-asli karena on menifora itu apa doyan nih? Ini bro, ini dia kuda-kudakan di umur ini gak bisa itu juga mahal ya gue liat macam piye itu dia dubur, fat boy asap punya apa yang matuh ini? Oke teman-teman, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi channel Dimas Channel, Bro. Channel Jawa Seng. Jawa nih. Eh, dari noca kok mesti ngono marahi. Lah, ngono lho. Ini mau. Tuh berat. Mana? Iya, aja tuh. Jadi rono. Licin kok jotos-jotos tak ketok. Ora jotos. Wes aja jotos terus, Li. Demek-demek. Yo pura. Tak mau ngrawani. Oke guys, jadi hari ini awete mau buat konten lagi, yaitu kontennya adalah tutul ki ali kamerane ben fokus. Ki fokus lho. Wis mundur. Lah kan jenenge kita putih di video. Ngocos sik om. Yo nek mau putih. Kemulih tidur. Kon ngocos sik tidur wae. Lah piye lah. Putih di. Sopo? Aku wis ngene aku bojoku Mayu. Apa kok aku wae ganteng lah. Ya koyo aku ini bojo ya. Ya ora ngono to. Ki rasah karo ngono to. Santai. Wis. Ki hari ini kita buat konten guys yo. Konten hari ini adalah apa mau? Ngelakir kawan-kawan guys dalam rangka apa ini? Dalam rangka apa nih? Kemarin ya, menang ya? Kemarin kan gue habis inside aku kan lagi bar PK wingi diwangi ko Andi iki mau diberi ini? Diwangi ko Andi terus ko Andi licik gak madu ini? Aman dor, dah besok teman-teman di traktir aja makan oke kok, aku mau siap laksanakan di makanya nih kotok guys, gue ikhlas orang aku ingin nih pon yo sidik-sidik nih madu iki akeh iki entek akeh iki iki delok iki sicir gone piro iki yo ora sicir gone larang guys piye kowe larang lah wingi setika yo larang aku yo berarti teko sampe saiki berarti kan panire neneh iki yo berarti ikhlas e pon tandang gawe temenan yo temenan sing ora apa penting ora mbok entek rak wis e entuke piro sampe minus tak gicek masamu. Eh bus kok ngono to. Ikhlas ngene ikhlas iki. Bungkus oleh ora jaki lho. Ora oleh jaki bungkus nek pak pengen ngejak pam-pam gorene wis. Heem, kowe pengen bungkus. Keluargane mau mak gorene tak bayari. Wis. Lho maksud sing kok ora tahu. Lho, lah nek saiki nek bungkus yo mati aku delokno kaya kowe. Hah? Piye jak? Omongan kok mbungku. Ya jadi ketakaran itu, ning lembek aku iki. Saplat-saplat jri. Apa njaluk rokok wis rokok sak minggu lho per. Matam masam golekno pakan kowe aku ngono. Ya yo piye minus kok aku. Yo. Iki anu iki Mas. Cukupnya itu lho. Aku juga selalu mengajarkan Caca, Bro. Yo per emang ngene iki berdek biyen iki boeman kok yo. Mangan ngene iki gawe modelne iki boeman, Bro. Tapi aku selalu mengajarkan nek mangan iki gak apa-apa. Sak warekem. Ya berapa yang mangan yang di enak kaya apa mangan yang penting di entek no cuma mangan terus sampai di entek no penting kena orang ke yowes di tetel terus sampai kumus penting orang belum boleh kok rata nguntang emang ini ini nah ini pesen yo pesen ini terus dipangan suwi apa siri petok oleh gumle pora iki licin gitu kok ngono boleh gak apa aku sejak kapan tekan ngono iki mau bisi boleh ya sudah lah orang bisa mele jatam siji mbok pangan cong retok bebas yo heeh jatah siji jeblok siri petok gak oleh lho kape bungkus omah ngombene jatah piro ngombene ki piye ki ngombene ngombene wes nek aku request terserah kowe licik jere pe anu jeruk ekstra jus sak kerja sih heh yo ora apa-apa lho sak renteng lho biro sak pak sebenarnya dia biasa so mereka sana beda dewi, kok nggak klaim kowe? Ojo, aku soalnya wingi nggak klaim pakai ini. Ini loh, ini loh sih. Madori bes roh aku sih. Manganku sepiro, ngombeku sepiro, ini seru. Ya mangane panjang kita taran kes di sini. Ayo, aku tuh. Aku yo. Tapi oleh
karo pesen es loro gak apa-apa. Ora apa-apa es loro. Aku tak terima kasih iki karo Kandi. Oh iya terima kasih. Terima kasih Kandi ya udah tadi kemarin ngegib-ngegib dan sekarang saya bisa menlaktir teman-teman, saudara-saudara. Seiman. Terima kasih banyak. Muga-muga lancar terus rezekine. Amin. Amin. Usaha Polo Global makin laris manis. Amin. Dan iki kanggo Caca Bereng iku contoh mantur ya. Aja sakakan mantur tok untuk akeh terus mantur tok jagano ya liyane bereng nambah menen rezeki. Tolong yo sithik-sithik kancane dengan. Soale kita entuk rezeki ngene iki bereng yo. Kecuali rezeki dari luar. Kok entuk warisan pe Buya kok takdir ora yo. Ben entuk ngene iki selalu mengajarkan teman-temanku, Bro. Tapi nganggo copo, karo njaluk iki. Jaluk piye? Jaluk piye? Jaluk piye? Aku yo di traktir no. Lho, lah nggae taun traktir to ora? Ora ro. Kowe kan gak timku aku. Ngono ngono. Lah terus kono jaluk piye? Yo jom kudune peka lho. Kowe iki sapa batinmu? Eh, lah bloke Jess terus sapa jeneng iki terus Tata, Popong. Anissa, kalau kita tahu di traktir pora. Ya roh, nanti untuk aku udah menang naik. Paling yang menang naik ini paketan lo, atau buku. Bos, ngawur lili, jadi jorok pulang. Wingi kayak lo lihat spot Jessica lihat Senin ini. Terus lagi malah lancang jorok traktiran aku gitu. Ya tapi kayak pora. Yo lah. Yo sebenarnya ojo kalau ngono guys yo kita teman laki-laki nih. Yo harus dicontoh untuk teman-teman yang lainnya. Kalian enggak suka saya fokus itu. Omongan kok malah bingung lagi. Aku fokus sih coy. Ini hanya untuk ya yang mengisi tanganku daripada ngapa-ngapain itu. Yo ayo kita anu guys pesan makanan ini yo para yogi teman-teman biar merasakan aku terima kasih banyak untuk Wandi dan teman-teman ya udah terima kasih banyak Pandi ya. Karena enak ini semakin teman-teman ini mendapatkan banyak ini semakin makan enak terus ki. Apa ya? Kok cungku juai ya? Eh ini lo nek guyu gitu jelas no opo pemirsa ini bendo ke ilfil. Jadi kok yang guyu aja kira opo sih ini? Sesuai kayak kena. Tapi nek gue guyu buat dono pemirsa ini. Oh ralicing lo nih lo Bang Andi. Lo tapi ya. Apa ya rapo po? Kok sore mas? Ini kan po ya kape. Iya Chinese le. Saya udah man. Popo, gurami popo. Kau tecak gak kecak gurami popo. Engko aku pesen sing murah kuwi terus wah manut. Lho aku wah ora tau mutal. Tempe bakar tempe bakar tempe bakar. Piro tempe bakar? Ana sak ijin mau piro ngono jan. Tempe bakar iki sini piro? Yo jam 3 nek ora apa-apa. Yo sak kursi 1 per 2 nang ngono ben ngandumi tempe bakar 2. Tempe bakar iki ora enak cok. Iki opo jak jak? Iki ora enak. Oh jane. Lah iki tempe iki opo? Piro? 2. Tekone kan 1000. 2. Mana? Terus apa? Cukup apa? Aku gurame bakar. Gurame bakar cing. Sing gurame bakar sing pedes. Bumbu pedas. Kowe podor. Sing mesti sing gurame bakar iki piro? Kowe yo ora. Kabeh lho yo. Lah niki nek enake apa? Kowe yo kuwi kabeh berarti yo gurame. Aku gurame buah sendiri aku pilih tempe ambil cah kangkung nah bosan nih cuma aku tak jaluk kue nih kono ya sih deh pas aku ngelue tapi lu wih pon gula korate ke kor aku gak popo lo po walah tenan aku kue tenan gak popo po masuk belut terserah pon sudah gembira oleh pon wis kalau belut ben iso ngrasakno dhewe belut teh belut belut tuh guys super rata dono menune guys ning ngene guys apa lo apa lo kowe iki lho, ngombene. Mangan gurami kowe jere blenger. Eh nasi wakul opo? Alah wakul piro kono jak. Lho bro yo iki menune, guys. Aku pengen belut lho, guys. Di belut ini gini gini belut ternyata anyar po yo. Ora pon, kaset yo yo. Wis yo. Tapi biyen gak musim melut. Wis aku melut ana ono. Cak kangkung mengo sapa ngene. Wis dadi lah. Jamane orang tuh. Aku anu biasa air. Minume. Pas guys yo iki biar di anu dulu. Cak kangkung sidup ora we. Cakangku satu weh, lah kuwi kupangan pora, nek gak usah. Lah kowe berane anune, lah kuwi pangan pora. Ya engko nek bareng-bareng biar dipangan. Lah yo, aku ora. Iki piye maksudnya? Mesti cakangku ora aku. Ya tapi kuwi dipangan ya. Ya dipangan caca. Bareng-bareng ya. Ya bareng-bareng caca. Ya ngopo yo mangan. Minumnya apa minum? Jadi kok ora opo yo. Pak wakul iki wakul besar apa kecil? Alah karep penting. Tanggu sakmenake ora bobo. Tanggu kula ngaron ele. Tulis ngaron ngono ae. Aja trimo wakul ngaron. Dadi sak ngaron njabot dhewe. Aku wis sedang satu, aku SSS. Arifun iki aku sedang satu, dua berarti.
Lho, kowe karo sapa? Aku, iki sing nulis aku. Sing warna lele. Warna-warna. Sing kowe penyakiten oleh. Kowe penyakiten benang itu. Yo elek kowe. Lho, wingi nyaripen wis ngerti dhewe. Mas Sam sing ngombe banyu-banyu buten sehat selalu. Lho, lho. Nyaripen ki ancen anu lho. Lambung iki rada lemah. Iki sepurane opo? Langsung lemah. Maksudnya dia kena kopi lho yo asam lambung. Ora? Jir sapa? Duh. Pak, berarti gak kopi le? Oke, berarti gak kopi le? Iya, iya, kena lambung tuh iya. Aripan lo, kok main bunyi roh? Rokokan mental. Matamu lo rali rata oleh aku le. Ngombe minum apa? Cing, gue gitu lo so cing, gue kecing. Duh, aku bos pesen itu karena sabar sih, sabar sih. Sabar sih. Yo, es jeruk aku. Es jeruk, berapa satu? Abi es jeruk es apa? Teron. Berarti agar saya ini teron digembung. Es jeruk apa? Cing, gue gitu rali cing, gue kecing. Kok iso? Jedet no lambe kok iki telu sapa Pak Em telu sapa kan aku pesen dua. Oh iya siap kandani tong kandani wol bolo-bolo ka kene jepresana piye di jumnah piye emang kok mahe jumnah di apa jumnah gembro iso kira iki ana sejlijet ning rong ana sejlijet lambe wis ayo jedet ke kopi pula ora kopi king kok ae nang kono kene gawe konten kopi nah. Nanti wis anu udah wis kae mbak ejak mbak mbak wis yo udah guys wis guys lulu bahaya iki yo wis guys iki teng wayah mangan iki yo para aku tuh guys perlu bro mencoba sesuatu yang baru yang belum pernah kita makan belum pernah kita rasakan mulutnya ini. Mau terima kasih Pak Mo ya. Terima kasih karo Pak Andi guys. Aku kok Andi terima kasih kok Andi ya. Siap-siap kok Andi pokoknya. Jangan lupa nanti malam mampir lagi. Bus. Bus. Ya menih. Apa le monggo. Pak Andi terima kasih ya Pak Andi ya. Semoga. Kok terima kasih. Mau ya. Webang ngono ya. Antren iki. Ya enggak apa-apa, enggak apa-apa. Mending apa le. Wis, apa. Pas on jadi selo apa. Ya, Gus. Ayo Gus. Iklo tebene sing paling enak iki. Terus sithik meneh dengan rendo. Yo maksud iki ben mandu mikir lho ben ing goke. Ku aku tak tumplek kabeh jin kok ora tau nguntal ndur-ndur. Eh bayi. Wis lah sithik-sithik kene iki wis tukokno mangan enak sithik-sithik mangane percuma. Yo timbang yo makone tak contoni kok. Contoni tak dio. Jak tak contoni pon. Kaplok kerjakanmu Jak. Opo to pon? Kok iso? Aku kok nguntal. Jak. Tak nempok. Ah. Oh. Wes le, wes. Oke. Lepra. Wes le, wes le rantek kowe malah aku rantek tenan iki engko nek kowe mangan makan. Wes dadi bungo aja. Mungkin dong iki ndak opek lele. Lah iya ya kurang ya aku. Lah iya aku yang ngerti kowe imbuh terus. Main nang teman. Shopping sik iki, Bra. Cuk agak kan 2 menit iki. Wes. Rantek kok malah. Wes to cing kok gak nikmati ya. Ono licing kok ngene cakik lho. Rantek kok kene sithik wis yo yo kene sithik. Ono. Aku ora ngiso lho. Saiki ae. Aku wis bariso aku. Wes iki lho Jak muji enak kok. Wes. Lah licin rantek ndur jere. Engko nek anu mbok nek. Yo kok wes wes yo engko. Kok entek jere sapa rantek. Wes sesuk rasane ngoten e cing. Bar mangan ngahi ngene. Ya yo ndur yo. Lanjut sih toh, mager. Kayak ngisor sih mau kuih mau. Kok ben mangan nah ini kok. Mangan dulu yuk. Ayo udah mangan. Udah mangan. Kurang stok udah mangan. Sebelum kita makan, alangkah baiknya kita berdoa terlebih dahulu ya teman-teman. Semoga bermanfaat di dalam perut kita. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Amin. Ya rabbal alamin. Nah, saya udah mangan. Saya tak cuci tangan dulu ya, enggak apa-apa ya. Terserah lo lah. Lo kasih mau lorong ini wes. Nah, di sini stop. Oke. Nah. Ya. Tapi enak enggon yo. Tapi enggak duro. Nih. Nah. Nah. Wes kayak ngisor nah. Ini tempene cok ancak enggak cok ancak. Kayak iya haripin. Citoan le. Dadi tempe kok hari iki. Wes ora aku iki lho tempe mbek iki lho aku kok pedang mangan. Kowe iki pile jare pengen iki pile karepe cacak iki. Iki ngene lho tempe ne kayak aku tempe tempe kayak ngisor. Ada kayak ngisor pe. Yo. Dadi kayak wes gak dhuwur gak apa-apa, dhuwur gak apa-apa Gus Bu nganu. Wes dam. Wes. Si jini kon kayak ngisor kok kok ngene kok nesu le kok. Eh kita makan dulu ya ini ya guys ya tempenya guys. Tempenya. Sambil lo Jak. Hmm.
Yo separe guys, siji mangane ngono pancen atau mangan, guys. Ding, ding. Sambel. Apa itu? Yo yo tau kok ora bismillah berarti. Bismillah. Bismillah lele. Yo wes. Yang lain. Enak per. Bener sih, enak ini kayaknya tempe ini banyak. Tempe ini paling sih enak. Tempe ini. Yo, kane. Ning kene pokoke pesen tempe ya, guys. Gurami karo tempe lho, enak. Enak tempe. Enak tempe ya. Mantap loh. Tempe. Ya, enak tempe nasi. Kakangku ngeting. Ini jengkel. Oke, jadi memang si repet tok. Jar sapa? Mau. Lah tak naripon, yo kecahe semen sama naripon tuh. Ini guys, guramine guys. Nek muruk sing wah, jeng kok ngono ki opo, cing cing. Temanan. Guys, panik guys. Ya, Bang. Ya, Bang. Nah, sini guys, ya Allah ya Rabbi, guys. Pegel iki, Bro. Yo. Lho, Bro. Anu niki, lele iki. Kok lele sih? Lho, mulut mocok. Gudi meneh. Mulut iki, guys. Sis, benar. Gudi meneh, Bro. Lah kuwi iki welut karo ngan. Mulut, mulut listrik, Bro. Ya Allah. Eh. Tak kangkung yo, Le. Iya. Wis sik aku. Hah? Atas tanggungnya. Aku gak usah apa. Gitu aku. Cek iman sayuran. Gak usah per sayuran. Gak usah per. Sidik jelek sidik iki lho sayuran. Yo yo wis yo wis yo wis. Paling enak sayurane lho. Ayo ora usah. Cek lho yo. Itu ora cing. Mau wes tenober dudu tak panggil e man ora enak dudu iki 100 man ora enak iki cepi apa anu gramine yo gramine ku soale le meneng ayo tak aplok engko enggak gua mangan ae ora tau mangan ae gua nek meneng ae kok meneng ae le ngono yo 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 kok meneng kowe kok mandek le serten meneng ae le sale sopo ora enak iki tutup kono. Ayo. Ble, sambel prajak. Wis. Sambel pracing. Oh. Ya, aku gusti, guys. Apa nikmate manuk ini lho. Sambelnya. Kangkungnya. Komandannya Pak Ropi. Sebenarnya jadi ini licin ya apa? Talpi gak tau ngelaktiri kok jokowi ya? Iki loh, cagi lagi ngomong mau bisi aku saya ya? Ya gak apa-apa, biarin aja deh astagfirullah, mandor ya gak boleh kayak gitu oh, aku eh, ini gak sedang ya ini suara patah nih gak apa? Oke guys, nyoba lagi karo makan bersama biar kalian tahu. Tidak tahu berapa. Coba-coba aja. Ini guys, aku mau mencoba ini kangkung ini. Ben, udah ingat tak tinto no cewek cacap ya? Sendi. Harus ini cintamu di atas tambangan ya lagi. Itulah, aku harus nyebrang. Urung ya pak, ini proses apa? Proses apa ki? Bibir chattingan ijik wes ijik chattingan tapi dibales yo dibales gak diblokir wane blokir nang atas nama aku wala selesai lah makan nek matku ki aja sampe kecing yo pun yo kecing apa ki yo kita kok mak mek klopo nek nek kecing dia wala dampot yo apa mbak kok wong renang iki mbak jam iki ndi dibon ngantuk iya ya Allah kirain apa? Tapi dibales ya, nek chat ya
direspon toh? Wes, no. Penonton ini saja sekarang toh. Kaya sing ngorong dulu kenalan kok malah respon jadi. Dulu. Dulu. Tuh, wes yo. Kenapa? Tak omongin bro. Licing iki. Nek ora diseruk kaya ngono. Wis. Bocah iki roh dhewe nek PDKT parian. Ya jamane Pak Emamane ae. Iki ora. Misale licing gak minat ya ora apa-apa bare jeneng peksa. Ora. Tapi ki minat ora sing karena on muni ora. Iki apa doyan le? Heeh. Ora. Iki dek iki kutak-kutakan di umur iki. Kok iso. Wis iso mahal. Golek sing piye gede dhuwur, fat boy. Asap bunyi apa metu iki? Harus tambahan ya. Nek rasih ya, kok jemput omahe ora? Mbah, jemput omahe lah yo ora. Laki. Ngene cing. First impression seorang wanita ku dideloki saka tanggung jawabe karo effort-e. Betul. Yo ora. Effort-e pertama, jemput nang omah, pamitan karo wong tuane. Kono yo nggowo martabak, yo pramo. Tapi nek kowe aja martabak sih. Ya, Bang. Golek ndong jati. Juga martabak lah ya bopong sih. Hei, dah pedus tinggal beli pasir setepa sama seneng ini rongos sepopong bangun li ya kok man ngono cing jo ojo sampe woy kiwis dewasa itu suka anak-anak wayai saya ini jemput nih ngomah yuk berang nih wong wedok masih ada umur umurnya luwek nom nih jidol ya soalnya satu wongnya makat kerja nanti Semarang. Oh, saurunge kerja kula. Heeh. Tapi ana acara murak. Yo mending kowe melok praike lah. Yo, buktikan lo. Lung kadur ora nek kowe ora gemeter. Pengorbanan lo. Wong dhewe saurunge kerja wae metu mbek kowe, masuk kowe ngaboti gawean. Bentar apa yo barokah. Pikir masa dipanem barokah terus ora rapi nganggur. Judulnya yo akhirat no, cing. Ya ora. Paham kamu? Kep golek barokah saurunge saurunge rapi. Ambek sakwise rapi, akeh sakwise rapi opo-opo dilakon duwe bojone, yo pramo. Sistik barokah, sistik barokah lah. Ngono lho. Mayani cash. Nanti kita lihat saja perkembangannya licin bagaimana. Berarti kuwi ceramah wis apa jenjang serius jeng kuwi. Nanti kan pecenan mbiku. Ya kan yo. Belum kita belum belum ketemu akrab, belum diuji coba. Jadi setelah itu belum ketemu lagi. Hah? Setelah kemarin ditambang itu belum ketemu lagi. Sudah belum lah. Lagi perang dina cepet. Pokoke iki apa-apa noe penak kuwe aja. Yo. Yo, Bang. Kok ora janjian lu bendino ketemu. Tak belone sing kowe. Tenan lho, ketemu tenan lho. Dijemput to. Pak ketemuan di jalan tak pontong dasem kowe. Mosok marayu ora. Ora mosok ning dalan lho. Ning dalan kok jati ya. Wis tempting ngene dalan. Ora petok ning tambang. Yo. Yo ora apa-apa ndo. Yo ora apa-apa cing. Sampeyan. Yo. Kalau mau iwak rajin tak nak gajah kini mau. Tak nak. Aku dan jaluk. Wes tenan. Aku kira warak leh. Lu kalut kue cek. Lu gede macam kaya. Nak ibu cing. Tar tenang. Ini cek ibunya lagi lho. Maturin di nopo berarti? Malam minggu ya? Besok bingi ya? Besok bingi? Nah sudah. Harus itu? Nah sudah. Bisa neng di? Biasa lah di sini lho. Ya, cecera. Ngopi lah. Yang bener lu. Nah, gitu. Ini tuhannya tak hangat ini. Tawa. Baik. Tak roh. Lu gak ada no. Hmm.
Lah kowe Pak Lupi gak ngerti. Hah? Siapa? Kamu. Kenapa? Sama Pak Lupi gimana tuh? Udah lagi sama aja lo. Pak Lupi masih punya utang lo ya? Utang apa tuh? Yang diajak keluar itu. Emang iya, Cing? Emang udah keluar, Cing? Udah keluar bersama Pak Lupi? Ntar duit jalan ya. Ini Cikadu, Mie. Cikadu apa? Sopo? Pak Lupi. Oh, iya lah, Batang. Cikadu ini Padang? Tikung. Iya lah. Cikung datang dikung eh. Gua nikung janur cing apa. Untunge wis tau wis digoleno caca opo. Cuman kowe galone bunuh diri neh pean. Tau gak cinge pe bunuh diri. Untunge digoleno caca. Konangan keluargane. Keluargane lu adik nomor 3 lho. Ya Allah, ya Allah. Wah. Kalau di kado sama si Batang di kado apa? tripod oh mau Pak Lupi raglum tuku tripod mau Batang tuku masih lili Pak Lupi gak glem tuku tripod mau terus? Hotspot Jo Jessica ya pora untuk akeh di Gudewi tripod lo mau jaluk Batang ya pora sempak ke duwe jaluk licin lah gue lo bimbing subsidi wah beli kok sumbangan kabe eh masuk subsidi eh tim astagfirullahaladzim eh ya sepurane gas yo emang ngono ki cah ape piye nek sapa ngerti dikne diklumpukno pe dal kaji. Tapi tenan kok lele, kok ora kaji no. Umroh ya. Umroh. Tapi umroh iki sesuai kemampuan naen. Kok percuma nek awake dhewe mangkat rono nek terus nggo mbayah wayah mulih bingung. Nggo mangan bingung nggo apa gak mau nyusahno. Ibadah iki sesuai kemampuan kita. Wis mampu lagi. Ngono ya, Bapak. Oh, ndekne apa lek mentok nang Mekah oleh. Berakeh sing awer. Iya. Masuk gue gini ya, gue pikirannya wong saya tak sabar sampai gue toko Mekah masa aku sih nyawer kok gini gini aja malah pikirannya terbet gue gini kayak kasih kuyon kasih yo tapi yang ngomong gini masalah sih nyawer-nyawerin kan sesuai dengan kepinginan gak masing-masing sih nyawer itu tiba wah kan emang seger cak ya Allah ngomong aku nih itu loh Marius sambil tuh telepon ya yo. Kita kok pengen sambel. Iya, dia pengen sambel ya kan. Astagfirullah. Kok mangan kok astagfirullah. Alhamdulillah. Mau aku terima kasih omong, Mbok. Tak ngene iki, muga-muga yo ndang tok. Spender-spender liyane sing akeh yo prayo kanca-kancaku bring sing akeh. Aku iki apa live sungkan, guys. Yo orang ndang ah spender ning aku kabeh, kok malah aku bingung dah. Terima kasih ya. Iya pora. Jangan lupa kita kerjain pak Deman. Iya, cak. Kita kena buat apa? Ini kalian apa? Kalian apa? Karo, karena bocor itu. Ah, oleh bocor kiki oleh. Kiki sungkan karo kene. Aku kini kayak waktu kue ngono loh, jauh pora ego. Nek
kowe sing nonton lang 2 jam 40. Aku munggah seket iki lagi undang cahe. Aku munggah iso sampai 1000. Atusan 800 900 niku lho. Aku ya sine nek pengen live dhewe yo iso ngono kan. Undang wis nek waktu kancak kowe lah aku komal-komal ae sik-sik ben penontone pun padha munggah ngono. Kok nek pemen aku lagi live ngono kuwi yo aku yo lagi tutup berarti. Ya jujur ya, aku terus terang wae. Nah, aku terus terang ae yo. Yo wes ndang domo. Yo nek munggah ki yo paling murah apane iPhone lah. Wes iki lah udah paham alasan terbaik. Mana iPhone ini? Eh? Mana ke iPhone? Udah. iPhone lah. Udah enggak apa-apa, alasan terbaik tuh. Udah. Aku nek munggah tau iki. Aku kepe munggah gini licin. Piye ora? Ora dipencet. Tahu aku. Terus aku mangkong. Udah apa entek? Lah lah lah. Sing gambar koyo wong lho. Aku ki munggah komal ya, ora munggah live. Nek munggah live mungkin ning ngisor iki enak. Munggah komal. Pertemanan komal. Dibendung ra. Oh ya aja le, makane kuwi. Ya ben aku tau gawe kabeh Pak Rara, kok ngono ki yo tau gawe. Ngono kan. Tapi cuma yo saiki yo purane aku ora iso. Ngekip-ngekip yo karena memang yo aku ora tau live, mak aku ki ngekip iki yo kok live. Masa aku mbokon apa jenenge kuwi top up. Oh yang ngekip aku kemarin tuh ya. Kyo detik-detik terakhir nih kan. Aku udah songgok berarti aku bar lab. Oh iya, makasih pak. Gah, makasih sungguh kip kok aku lapo. Ya wes guys, itu dulu. Aku terima kasih untuk Gaimo, untuk Pak Andi. Terima kasih Andi, banyak. Terima kasih Pak Andi. Jangan bosan-bosan dengan live TikTok teman-teman. Ya boleh saya ngerek songgok rezeki teman-teman. Terima kasih banyak. Kali-kali mampir kayakku. Skape iki mbok mangi yo dari konten iki kan awake dhewe kan dari penonton YouTube iki iso mampir ning live awake dhewe dadi bisa semuanya sama jangkau semuanya. Yes guys, segitu dulu. Awake dhewe pengen nonton opo ditunggu terus awake dhewe tetep gawe konten terus.